Andani. Oh, terima kasih banyak Bapak. Matur suwun. Dan samber tetekan Ayo. siji. Iso delik. Aku gak nek kancane. Iki lho sing nayup sapa? Ayo Bos nayup karo aku yuk. Monggo Bapak bisa ikut goyang sama saya. Ayo nayup karo aku. Ayo, yang dari Serang Banten bisa ikut goyang. Wong Banten kok nayup lho. Nah, nayup, nayup. Tak tinggal lah. Ya iya iyo, iya iya iyo. Dina minggu sing tak tunggu. Iya. Kowe ngajak Iyo. ning taman mau. Oh ayo. Oh ayo. Dilingsir
Dari tadi. Oh iya. Pak Suko. Ya. Mas Mugi yang punya kawasan. Ya. Sopo meneh Mas? Mugi-mugi. Oh iya terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Iya. Ini dilanjut Mas. Gak usah. Ya. Sekarang. Gak besok. Oh perahu layar. Oke. Oh ngono. Janjane kowe ning endi? Galagatku sajak nyopriani. Atiku sujud kowe kacang karo wanita liya. Ya. Pak Suko, iki duwite ije turah.